Aja ngendel-ndelan satuan, aja ndendel tiba Sri tiba Kitri. Lek ora nyambut gawe. Nun sewu Bu, jenengan duwe mantu bagus, ganteng, pideksa. Terus bendino awan mek gawe layangan. Gawe sendaren. Ngertos sendaren, Pak? Niki lho. Heeh, layangan bapangan lek ndur kene. Ngao. Napa cara niki? Heeh. Lah ya. Terus kowe duwe mantu bagus kaya bendina mek ngumpulne layangan. Bar luhuran ngono ora luhuran yang sawah ngumpulne layangan. Jam 4 yang sawane didawakne anune kenure bulahe. Bar magrib parani neh kurang dawa kowe kek medhun dawakne neh. Ngisak ni parani medhun apa ora ngono. Subuh ki ndak subuhan iki ndelok layangane mergo medhun. Neng pringori ngono kuwi. Jam 8 kepeksa dipenek dirah didandani ndelalah sing sampean omong niku ngore berat. Gek bendina ngono kira-kira kowe ndek mantu kaya ngono apa kok sampluk raine to iku. Aja nggih ndel-ndelan niku namung budaya. Ndak tiba Sri, ndak tiba rezeki, ndak tiba Kitri, wah tiba pati nduk. Sik lek ruwah iki lek tak hitung enake tiba pati. Wis tak golekane neh Sawal besar Sapar. Kuwi engko mbok nganti tekan bakdo mulut. Wong kuwi asline suwi-suwi ya panggah. Mulane aja nemen-nemen lek mau ngandel karo Sholawat salam tetep kunjuk ngarsa dalem junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panjenenganipun numat tungling jagat sari-sari menungso petinganing para jalma utusanipun Ing Maha Kuwasa ingkang dipun tedhakaken wonten jagat raya supados paring pitulungan dhateng kita sedaya. Wujudipun pitulungan arupi agama kasampurnan nu inggih agami Islam ingkang kita yakini leresipun. Krana panjenengan sampun yakin pungkasanipun ikhlas nindakaken perintah nebi cegah mboten wontenipun angkah namung kepengin slamet donya ngantos akhirat. Allahumma wilujeng dinten salaminipun kalih sasampun kajur pantung rawuh ingkang sami kepareng pinarak wonten mriki sedaya. Krana kita nderekaken dawuhipun Kanjeng Rasul, krana kita nebi awisanipun Kanjeng Rasul ing pengajap mboten wonten ingkang kita gayuh namung sunggal pengin slamet donya ngantos akhirat. Allahumma amin. Kelebet penjara rawuh kula sowan wonten pondoke dhewe mriki ya golek slamet donya slamet akhirat nggih mboten. Nggih, Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kana butuh ya kana siratal ladzina an'amta alaihim. Mesti wonten ingkang ngrasani ndelok gambare ki dalang ngangge blangkon krana ora gelem basa. Lah niki manut bau sastra tembung Jawi. Krana menika mboten wonten basane Budhe, Pakde. Pak Lek Bulek Mbah Kong Mbate. Contoh. Dereng corona rumiyin nembon lepat bangsa tahun 2012. Kula nate dipun sambati kalian ibu-ibu muslimat desa kula Purworejo. Desaku Purworejo yo Kecamatan Sanan Kulon. Lek dukuwe nek kene Kebonsari nggenku Karangjati. Nggene Gus Idam nika Karanggayam, nggenku etane ngono. Karangjati. Disambati kalih ibu-ibu muslimat, Pak Haji Sukron Swanda tulungane jenengan sing pun karuh kalih Pak Dalang Haji Mantep Sudarsono nggih. Dalam rangka rejepan ngajeng niki mbok ibu-ibu niki pengin diundangne Pak Mantep. Oh nggih. Ngrembug krana nggih. Kula bel mriku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Blitar nggih. Apa, Dek?
panjenengan dalam rangka Rajabiyah niki napa wonten jadwal? Lah kersane apa? Nderek panjenengan. Pokok ora malam Ahad, ora malam Minggu. Nggih, pun to mberek. Nah kok sama malam Rebu. Ya tak sowan nang Blitar, Dik. Ha estu jam 8 kados panjenengan ning wonten lapangan, Pak. Ngajeng kula lapangan. MC ini. Ibu-ibu, bapak-bapak jamaah, pengajian keranten wekdalipun sampun dalu, keranten Pak Haji mantep nggih sampun rawuh. Monggo lah kula aturi menempati tempat yang sampun dipun sediakaken keranten Pak Camat. Kula lajeng takoni kali Mas Mantap, Dik Sukron. Napa Mas? Keranten ki apa to, Dik? Lah, keranten ki krana, Mas. MC-mu omong ana. Krana kuwi enek basane. Nangis lho ngono kae. Nggih to, Bu? Lah. Nah, terus nganti subuh nggih. Jajal yuk. Apa sebabnya bocah kok nangis? Kleru. Mulane nangis mergo duwe cangkem titik, wis aja kok bantah. Omongmu ya sengak padha wedok njaluk mimi. Urung kok sapeh ta yo? Dereng. Lek anakmu sakmene disapeh penak sing wangil disapeh ki malah lah kuwi ngakui. Malah ngaku dhewe. Nah, gosek orang ngrembug Mas Mantap. Anak kula, Pak. Anak kula, Bu. Sing loro niki enten Solo, Karanganyar. Mas Dalang Anom Dwija Kangko. Niku anak kula nomor loro. Kalih Cahya Kuntadi alias Yoyo sing rabi kali sinden kondang Tulungagung. Kesi mantu kula nomor 3. Kula lek kangen putu kula pas prei ngaten teng Solo. Lah, anak kula nggene Mas Dalang Kangko niku wali puskesmas kira-kira ngidul 100 meter. Kok enek to, Bu? Bocah bayi bar selapan ya mendem baku. Piye yo? Kowe aja nyalahne bapake. Wayahe ya kok umbah sik ngono kuwi. Mas Mantep dangu dateng kula, keranten apa, Dik? Keranten iki krana to, Mas? MC-mu omong ngono. Pripun? Manut bau sastra tembung Jawa. Tembung Jawa kuwi unik, Mas Mantep niku. Unik sak donya sing nomor 5. Ana tembung Jawa sing ora eneng basane. Siji krana, loro sepisan. Nang sewu. Awake dhewe Trenggalek, Blitar, Sanan Kulon, Tugu, Purworejo, Gondang, Kebon Sari, Karangjati padha. Lho dina dinten rina rinten krana priya ranten. Dawahipun tibake krana niku mboten wonten basane nggih kadung nggih khotbah Jumat barang. Si nangis neh genten kono. Ndang-ndang mi ana nduk. Ngejak apa yuk? Kalau nonong golek wis turu gek genten. Yo bare yo lek ngomongmu panggang ngono kuwi. Wonten malih liyane krana napa? Sepisan. Manut bau sastra Jawa, sepisan niku nggih mboten-mboten basane. Nanging wong Blitar Trenggalek Sanan Kulon Tugu ndak trima oleh ra dibasane, sepisan dadi sepin. Pindah nyandi kowe.
Alhamdulillah. Matur nuwun, matur nuwun. Iki yo politik lho yo. Matur nuwun. Dicangkeme mek siji terus sing kon ngombe telu ngene iki. Ngene iki ora malih suwi ngene. Nganti jam pira Bu iki engko sirmu? Hah, sik Kang, nganti jam pira Kang? Subuh. Ton, dobol aku atur ngono. Kira subuh lho. Ngertos kula nek krana ki ora ning basane, sepisan ora ning basane saking Mas Mantep niku. Wonten malih kabeh ki basane sedaya titik. Ning awake dhewe ora marem lek ora dibasane neh sedaya dadi sedan niku kliwat dikampleng 32 metune 31 kliwat sitok. Kene besar kene. Kowe ngenyek aku, sing suluk iso kowe iki piye to, Ten? Gila wong wedok iki gregene as. Wong dalange aku ngono cok. Ngertos kula nek krana ora ning basane, sepisan ora ning basane, sedaya ya sedaya ora sedanten. Wong tuwa iki ya wong sepuh. Wong tuwa iki tiyang sepuh, ora marem dik dibasani dadi sepah kuwi ya kliwat. Heeh. Niku manut bau sastra tembung Jawa mboten wonten Bu. Kok salah ya ora, ning ora eneng. Nah, pengajian rampung, Mas Mantep mlebet dhateng griya kula. Kula terus takon. Dadi krana niku mboten enten basane nggih Mas. Ora enek, Dik. Sepisan nggih mboten wonten, ora enek, Dik. Nek ngono tembung Jawa ki enek sing ora tanggung jawab. Loh, Dik. Aku iki nadan dalang abdi dalem Kraton Surakarta. Jeneng kuwi Raden Ngabehi Lebda Dipura. Lah kok enek tembung Jawa ora tanggung jawab ki piye? Rada nesu Mas Mantap. Loh, lah saiki contone Mas, kok iki ndak cocok. Utama utami, prayoga prayogi, bareng rempelo kok jeruan. Iki kok ndak cocok iki. Ayo ora usah dibahas. Kula dikeplak ndas kula kali Mas Mantap. Dah malih kedawa-dawa, Bu, Pak. Swargi Pak Dalang Mantep niku sejatine mbiyen agamane Katolik. Kok mlebu Islam iki piye? Nate midhanget Pak njenengan. Upama kula aturaken panjenengan kersa midhangetaken? Ya, ngono. Kula tahun 1993 anak kula 3 Mas Kalingga, Mas Kangko, Mas Cahyo niku pun kula sunakne dhisik ning pahargyane keri. Mas Mantep ingkang kula aturi rawuh ndalang wonten griya sasine ruwah kula kelingan nggih ngeten iki. Pun rampung. Lah mlebu wulan Ramadan. Mlebu wulan poso. Pertengahan poso kula dibel saking Karanganyar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Mantep. Oh, Dik. Pun jauh Mas. Sesuk sore sampean napa ndalang? Loh, mboten kan tepu di poso-poso. Nek ngono nusul aku ya, Dik. Loh, panjenengan dateng pundi? Aku ndalang ning seminari. Sesuk sore. Nggih, kula sowan. Poso-poso kok wayangan. Mergo seminari niku nggih. Daerah Katolik enten Blitar mriku. Dina tinemtake sesuk sore kula dugi. Kula nenggani. Rampung jam 4:30, monggo niku poso lho, Pak. Mas Mantep mandhap niku karo njumuk rokok, njumuk ora mak jes ngrokok lho. Iki poso-poso ngrokok batin. Apa lali? Apa nglali? Nun sewu, Pak.
Jenengan tahu tumon Pak, wong Islam wayah poso panggandak poso enten mboten Pak? Wong ya teko. Ayo muni klambine coklat ngono. Kar ngambleng rai koton. Lho lha nggih ta. Kula pikir poso-poso ngerokok, kula mboten ngertos. Lah kocapok. Mas mantep dalang. Kaprai ngarani dalang setan. Niku le rabi kalian Mbak Yusri Suwarni. Kok pikantuk. Kagungan putra kalih lanang kabeh. Nuju sawijining dina cah loro kuwi arep jemuan. Agamane melu ibuke, bapake Katolik. Terus mlaku le nganti subuh le. Nah, saged lho tiba esuk ki guru olahraga ning Man Trenggalek iso. Amin. Didongakne sampean kok malah. Heeh. Les teko kene neh. Pira wen ning kono. Lah terus le. Lah ngene iki. Lah iki lho bocah sehat ngeten iki. Njajal sing gerang apa wani ngono. Bene Bu, aja kok oyak kowe malah kejongor dhewe lho. Memang dunianya anak itu. Ngono. Kuwi marem. Bocah aja di kok nganti anak bocah nakal. Jane bocah ora nakal. Diarani nakal mergo kelakuane ndak cocok karo sing gerang, betul? Ini nek nggak koyak mah kepuyuh dhewe. Putranipun kalih. Sitok kelas 6, sitok kelas 5. Dadi jarake kakang karo adike iki cedhek. Nek cara ngundang le lair kakang karo adike rada kecedheken jenenge apa, Bu? Kesundulan. Nyundul apa to, Yuk? Loh, niki lho Pak, tembung Jawa. Ngene iki lek ra wong Jawa ya ndak ngerti. Antarane anak nomor 1 karo nomor 2 cuwedhek mulai ngarani kesundulan. Lho, kuwi lho nyundul apa? Nyundul kakang. Nuju dina Jumat. Cah loro ki nggo payung sitok, Bu. Dadi payung siji nggih cah loro kelas 5 karo kelas 6 Mas Danang Suseno karo Gatot Suseno mboten wasanipun. Mongko masjidipun menika jarakipun wonten meh setengah kilo. Mas mantep perisa. Loh, nang ndi? Badhe jemuan, Pak. Ben ditene supire Bapak, Bu. Bapak ya urung bali. Mboten, Pak. Kula tak mlampah mawon kalih Koceh. Koceh ngertos ya? Wis ngono kuwi. Suwi-suwi Mas mantep niku bocah letakake ning masjid panggah ngono ae. Sakderengipun damel masjid, Pak. Mas mantep niku matur dhateng Gus Dur. Krana jaman semanten lawaris ning Jakarta, sowan Gus Dur. Gus, saya Daleng Mantep Sudarsono dari Karanganyar Surakarta. Agama saya Katolik. Saya ingin mendirikan masjid, apa boleh Gus? Boleh saja, nggak masalah. Saya Katolik Gus. Iya, tapi Pak Mantep kan sudah niat. Silahkan gitu saja, repot. Ayo, muni persis kowe, kaya ngelokne kowe. Kaya men. Gus Dur mawon le dawuh ngaten iki. Lah kuwi sing bingungi lek malah sing eruh. Lha bocahe bareng ndak bingungi blas. Lek ora guru olahraga ya polisi sah iso. Amin. Yo ndak rene. Loh. Niku lek dudu Gus Dur ora mesti kampleng raine lho. Wong Katolik arep ngedenge masjid. Krana Gus Dur ki cara layangan kenure utawa bolahe dawa
Layangan lek boleh dawa mesti dhuwur. Ambek ngesor enek angin, layangane panggahmu numbul. Niku wau sing bendina dibenakne wau panggahmuni mawon mergo benange dawa. Wong lek benange dawa ya ora gampang ngelok-ngelok. Nggih napa mboten? Pikantuk palilahipun Gus Dur Mas mantep gawe masjid niku namung 3,5 sasi. Ukurane 12 meter persegi. Wadate kula teng mriko magriban isak yen mriko. Ndak tarian dikuwati dhewe 3,5 sasi. Dadi tarian nggih apa to, Pak? Oskadon oye kuwi bayarane piye jaman semanten? 1,800,000. Kula diomongi. Mas, sampean oskadon oye. Jaman niku urung corona. Bayarane pinten, Mas? 1,800,000. 1,800,000 kira-kira upama ta mlukune pirang dina? Pirang dina Kang ta? Iya nek sing gak penak lho omong sak mudare. Masjid dadi. Sinten sing ngresmekne? Sing ngresmekne pengasuh Pondok Ngruki Sukoharjo, Pak Kiai Haji Abu Bakar Ba'asir. Pak Anom Surata napa nggih diundang. Bar pengguntingan pita terus nggo jamaah salat Isya. Nun sewu, Pak Anom Surata niku terus bar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Goleki Pak mantap. Nganti. Mboten enten terus goleki. Dan nun sewu. Le nyeluk dalang karo lurah iki padha, Pak. Dudu jenenge ning desane. Sarene Mas Mantep iki Karang Pandan le nyeluk ndang. Kula nggih nate dadi lurah Bu 10 tahun 1997 nganti tahun 2007. Le nyeluk nggih mboten jenenge desane. Purworejo ya Jo. Sumber ya Ber. Banaran ya Ran ngono. Terus Prambon ya Bon. Batu Malang enek desa Jurang Kuali. Le nyeluk piye yo? Wis rasa dibahas. Etan ning nggen kula rada ngetan rada adone enek desa jeruk. Le nyeluk piye ya, Tun? Oh ya, wis aku manut kowe. Mas Anom Surata takon. Lemu salat ning Nindan. Aku ndak salat ya, Mas. Loh, lha iki lek masjidmu. Heeh. Lah kok kowe ndak salat? Aku Katolik ya, Mas. Mas Anom Surata iki ndak pamitan langsung kundur kira-kira dialang koclok kira-kira ngono kira. Ngertos koclok Bu. Koclok iki tunggale gendeng edan pek kok kentir, kentuk, pun masjid dadi, nah nesewu, bocah loro nih, sing mau nenggo payung sitok, bareng masjid dadi, ndak tahu mulih, budal sekolah yo ko masjid, mulih sekolah yo nyang masjid, Mbak Yu Sri Suwarni marani, nang, kaya di masjid dhewe to Le. Mbya Bali mangkat sekolah kok masjid, mulai sekolah yang masjid. Pripun Pak Lin jawab? Bu, kula purun wangsul nek bapak sampun mlebet Islam. Mbak Yu kondur. Mas, apa? Cacara balik terus gelem mulai nek sampean mlebu Islam. Sekaligus menika kongkonan nyeluk kiai, Mas Mantep langsung sahadat.
Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Rampung ngoten bablas nyanggene depak daftar kaji. Wis pira regane aku ndak ngenyang sing penting ngarepe aku munggah kaji. Angel lho Pak golek model ngono kuwi. Rukun Islam dilakoni disiri syahadat bar syahadat kaji. Nek mboten Mas Matep napa wonten. Mentu kula Kesi agamane Hindu, Pak. Wah, kula sempat stres kuwi. Tahun 2009 sempat stres. Mas Cahyo Kuntadi jenenge. Niku julukane kan Yoyo. Dateng Rio Blitar kali Kesi. Ya. Napa? Kesi kok jak rene nyapa? Ajeng kula rabi. Linggo sik. Wong rabi kang ora mek kangge sedina rong dina. 3 sasi 4 sasi. 5 tahun 6 tahun kangge selawase pikiran sik. Rodok tenanan kalau dia ngomong. Umurmu lho karo Kesi itu baik Kesi. Kesi kancane masmu lho. Masmu kelahiran 1978. Kesi yo 1978. Kowe 1981. Kacek 3 tahun. Lek pancen ndak gelem nangis ae yo jakan ngadeg lho yo. Oh, lewanya yo geleme lek dijak obah ae. Kacek 3 tahun. Enten malih. Ya. Kowe iki jik Joko, Kesi iki wis rondo. Piye le jawab? Rondo malah mboten sah mblajari lho, Pak. Sing gerang mrengos naingin. Batinku, mbuh lek ngono. Kula terus bingung Mbah Yai Badar. Ya Allah, piye iki? Udah dadi geger Blitar. Wah, Pak Haji Sukron Suwondo mantune Hong Wilahing. Astagfirullahaladzim. Mboten ledangu wangsul malih teng Blitar. Lho, mulih neh Mas. Nggih. Karo Kesi nggih, badhe matur. Apa? Kesi geni yo masuk Islam. Pas liwat keng pawon ngoten kula takoni, "Nduk, Kesi." Kula, Pak. Banter. Banter banter kok Kesi ngomong ya banter ngono kuwi ya. Aku ya kaget kok. Rene. Napa, Pak? Nduk. Apa bener kowe masuk agama Islam? Nggih, Pak. Nun sewu nggih. Aku rada kecilian kedu malian. Piye Made? Kecilian kedu berarti kegedean. Lek kecilian kedu berarti sing gedhe. Kowe tek ngelokne aku iki piye ta? Gek rohmu ya cek saiki lho sing ngelokne gedhe ndase. Nggih, Apa mergo kowe dadi mantune kaji? Nek ndak oleh jane ngono kuwi. Ning ya krana pancen kula nggih ngasane karepe piye. Nggih Pak, sepisan niku. Heeh, angka kalih. Kula niki pancen bapak kula, ibu kula niku Hindu. Mbah kula buyut canggah wareng, udeg-udeg gantung siwur, gropak sente debok bosok, munggah niku kabeh Hindu. Lah, kula mboten ngertos, Pak. Kula sawetawis kepengker mireng lantunan ayat suci Al-Qur'an. Kula kok trenyuh to, Pak. Pun, Bu, ternyuh nek cara bonsari napa? Terharu. Heeh. Napa Bu sing kursi darah kene? Terharu, ternyuh utawa terharu? Utawa napa, Pak? Sapa muni iso terkenyeng iki lho. Wong ternyuh iso terkenyeng iki manukmu kuwi. Apa ternyuh terharu keronta
Cah Hindu lho Bu. Bocah Hindu lek mboten kersane Gusti Allah krungu lantunan ayat suci Al-Qur'an. Lah kok terenyuh. Awake dhewe iki Islam ket bayi. Al-Qur'an diwaca, ngomong dhewe, enek ora nar ngono iki nar. Loh, perkara kowe ndak ngerti monggo, cangkeme sing ngomong ya ndak ngerti. Ning awake dhewe kudu duwe pedoman nek Al-Qur'an kang ngumandang niku dawuhipun Gusti Allah. Al-Qur'an dipepetne kari loro isine perintah karo cegah. Sing perintah dilakoni tumuju nyang swarga, sing cegah kok ditandangi, ditabrak, kowe engko anjok nyang neraka. Lah bocah Hindu krungu Quran ngumandang iso terenyuh. Ngen kula nggih wonten. Quran ngumandang sing ning pawon ngomongne lanangan. Alah, mbah yo. Bapake cacah ora main. Lho, ora main piye to? Secara rek dijesne ora gelem empan. Cara mercon disumet ya ora gelem mbledos. Cara manuk dipetheti wis ora gelem manggung. Ngarep maca Al-Qur'an. Lah kuwi lek dijesne tanggane murup kowe pegel. Turun Hindu. Gusti Allah lek ngersake. Yes, iki gandeng mlebu maghrib nduk, yo salat jamaah maghrib. Jamaah tiyang pundi, Pak? Salat bareng ki lho, guys, kuwi jenenge jamaah. Lah pancen anake wong Hindu ora ngerti kowe. Lho andekno krungu Allahu Akbar, gek yo krungu, ya Islam ngono etok-etok ra krungu, enek apa ora yo ngono. Lah terus sire piye? Anane krungu lak duwe kuping, bener? Krana karo Gusti Allah diparing kuping, krungu adzan, mongko kuwi undangan saka Gusti Allah. Nggih nggih. Lho, undangan saka Gusti Allah sapa sing gelem teka, kuwi engko calone arep oleh bebungah oleh ganjaran. Ning gade ganjarane le maringne ora saiki, le maringne jekso. Akhire wonge aras-arasen diundang Gusti Allah mangke ndak teko. Nek nak krungu kantor desa ngundang teko sembako. Sugih barang ngaku melarat. Enak ora ya ngono iki. Lha iki rumangsane iki piye lho sembako ene wong miskin sugih bareng njaluk. Aja. Salat maghrib tekan tengah iki ajeng kula batalne ning piye lek batalne kek mantuku lek mlebu Islam ki anyar kek izin sujud ki lho Bu mak geruduk ngono kuwi mengkurep kaya jenazah dikurepne wong ndase meh natap ndas kula lho batin ning mboten muni lho batin lho oh, ya Allah. Iki engko nek tak batalne ngerti lek salah kok gek isin terus balik neh wong wilahing batin. Ndang rene lho yo. Ndang rene. Pun kula terusne mawon. Wis Gusti Allah sing wiji. Keri dhewe gawe gara-gara akhire nggih dagelan-dagelan niku. Amitu majid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koclok batin. Badhe kula elekaken kula omongi, kula mboten wani. Engko isin gek balik neh nyang agama lawas. Lah mboten dangu mlebu wulan Ramadan. Nduk kowe ndak ndang bali nyang Solo to? Mboten, Pak. Ya, salat jamaah taraweh tiang pundi Pak? Pangat tiang pundi. Ngrenggo regenge nyuburake wengine wulan Ramadan iki jenenge salat taraweh. Ora ning omah ning musala kono. Mboten griya Pak, ndak sedeng. Ane ning musala kan jembar. Kalih mlaku niku kula kandhani.
tekan ngarepe musala. Nduk, awake dhewe kabeh iki engko kudu manut karo sening celowukan kalau Nduk. Kula mboten wani ngomongi imaman. Tamongi imaman, imam tiang pundi Pak? Ngono malah aku sisi pegel. Manut sing ning celowukan kae. Kowe aja ning jero musala ning njaba. Lho, napa Pak? Alasan kula, jero renek wayere engko sumuk. Ning jero mak dosorno ngrusaki wong pirang-pirang lho yo. Akhirnya enten ngemper ngoten, alhamdulillahirabbil alamin. Akhirnya ngerti, oh bae rukuk ki ngono kuwi, oh sujud ki ngono kuwi. Riku. Kesi omahe campur darat. Maune angel ndi anak. Rabi sing dhisik ki ndak ndi anak. Rabi kali anak kula. Lah, nun sewu iki ngrembug perkara keagungane Gusti Allah. Nganti 2 tahun niku mboten duwe anak. Akhirnya diperisakne dokter kono, dukun kono dan sebagainya ngono. Alhamdulillahirabbil alamin, tibake judune kali dokter kandungan Solo. Dokter Tejo. Mantu kula Kesi niku diperiksa. Oh iya, ini kendalanya Pak Yoyo. Apa Pak Dokter? Ibaratnya orang mertamu tidak bisa sampai dalam ruang tamu, hanya di halaman depan. Cara wong Medayo ndak iso teko ngomah meneng ngemper. Yo, muni aku kurang dawa kowe. Arep ngelokne kowe arep. Nah. Terus bagaimana, Dok? Ya. Itu bisa dengan kehendak Gusti Allah dengan cara kawin suntik. Kawin suntik sih. Spermane anak kula ditokke, diadai sepet, disuntik nih nyang rahime Kesi. Dijene kawin. Lho. Nun sewu, Pak. Ngono kuwi proses yo angel. Anak kula dilebetne jerone ruangan kamar ngono. Nun sewu. Terus disetelne video porno. Suatu saat video porno ki enek gunane nggih ngrangsang sing model ngoten niku. Nganti mes setengah jam ki anak kula medal. Loh, bagaimana Mas? Saya tidak tertarik karena itu orang luar. Doktere ndak kurang dalan, dijak mlebu neh disetelne sing wong Indonesia. Wah, kaya grojokan. Terus disuntik nih dateng rahime mantu kula niku. Alhamdulillahirabbil alamin bobot lahir lanang. Sing lahir lanang diopeni nganti gedhe kira-kira jek arep pitune meteng neh. Panggah sundul ya yo. Sing nomor loro saya gedhe saya di lahir. Bareng ini lahir nun sewu. Urung nganti pitune meteng neh. Lho Gusti Allah niki lho, masalah. Kemurane, mila jenengan kula kabari, aja pisan-pisan wong wedok Bonsari muni anake ra kena jaluk, ra kena dimoi. Aja ngono, karek usahamu piye? Lah ra kena jaluk, ra kena dimoi, ngono jenenge kowe nyepelekne Gusti Allah. Wah, meteng neh. Air niku nomor 3 karo nomor 4 alias kembar. Wembar capapatnya cilik didus kaya dawet.
Itulah keagungan Gusti Allah yang dipun paringaken dhateng anak kula. Alhamdulillahirabbil alamin. Dalu menika saestu mujudaken dalu ing abak barokah. Kabukten panjenengan rawuh kula nderek sowan lebetipun tata cara sampun kagelar kanthi seratan ing wonten wingking menika pengajian umum, lebetipun tata cara haflah akhir sanah wasana warsa ya mek pondok kene sing enek tulisan model ngene. Tepuk tangan untuk pondok kita. Wasana warsa. Ayo kowe mesti enek sing ora ngerti ngene. Wasana i pungkasan, warsa i taun. Pungkasane tahun. Luar biasa. Wasana warsa ingkang dipun gelar dening Madrasah Hidayatul Muqtadin Pondok Pesantren Al Badar yang lenggah wonten Kebon Sari Gondang. Gondang hurufe jumlahe 7. Muga-muga para santri oleh pitulunganing Gusti Allah. Amin. Ngono tak hitung lho yo. Ki yo tak tulis ning kono mau. Gondang kuwi lek didadekne tembang-tembange pangkur. Pangkur kuwi karangane wali saka tembung nyimpang karo mungkur. Nyimpang kelakuan elek, mungkur perkara kanistan. Lek wis nyimpang perkara elek, mungkur perkara kanistan berarti tujuane dateng kautaman. Kautaman saka tembung utama, utama itu isih apik. Pangkur gunggunge 7 niku saking tembung gondang. Gondang kuwi jumlahe 7. Kuwi lek diwancah dikethoki siji-siji G O N D A N G niku dadi pangkur. Tur lek ditutne slamet donya slamet akhirat. Allahumma amin. Contone G gagah ngadepi O omber amber kang sinebut raja age. N nulat lekas enjang rasul. D dadi sra noka mulyaan. A agamane lumebet sajroning kalebu. N nrimo panduming kang nyipta Gusti Allah. G gembira doh rasa sedih. Gondang G gagah O omber N nulat D dadi A agama N nrimo G gembira. Kaya ngene gondang. Lurahmu apa ngerti ngono kuwi? Ya ora ngerti le gawe ya cek tasi mau ta. Loh, nilai diamalke yo Kang Pak Lek Bulek. G gagah ngadepi hawa. Nun sewu. Jenengan tindak mriki kula melu sowan. Glek ndak menang le tarung karo hawa nafsu, amarah, alwamah, supiah, mutmain. Ndak kira menyang rawuh. Ndak kira rawuh. Penak ning omah. Heeh. Ngaku dhewe ya syukur ta yo. Turu. Ya jajal ya pikiran. Gagah ngadepi hawa, amarah. Wong gampang nesu. Mergo uripe dikuasai karo nafsu amarah. Nek cara Bonsari sing tukang nesu wong lanang apa wong wedok yo? Rasah padu. Mila saking menika kondur pengajian menika mangke monggo kula dherekaken sing maune tukang cilike ngelok-ngelokne sing wedok, gedene ngajar sing wedok, tembunge wong pinter-pinter KDRT
muga-muga ya paling ora suda. Ngoten nggih yu. Nggih kula wonten masyaallah. Bojo kleru tempiling. Ngliwet kurang lemes nipoi suwi. Jangan kurang asin diguak sak kwaline lho. Jajal lho kaya ngono iki. Ya Allah. Bar magrib mangan lek rajangane anget ndak arep. Sing wedok iku wampleng pluwok. Utekmu ning dengkul. Kowe dari bojoku wis suwi. Aku mangan lek jangane ora anget iki ora doyan. Wah gadem kaya ngono sok nidiasmu. Walah Pak, aku iki nderek panjenengan ya suwi kok enek penere. Nyatane ya salah tenan. Akhire pancen enek penere. Aku iki pancen yo ora gudak apa-apa, ya aku tak mulih nyang munjungan. Munjungan udah kampak munggah 24 kilo. Mulya rangkumun. Mulih tenan. Gusti Allah. Lengelekne anake jenenge Surip. Loro panas. Dikompres garing. Pak, apa? Aku kangen mak. Makmu minggat. Aku kangen mak. Pak, di rumah cicil. Akhirnya bapaknya kepeksa bengi-bengi ya yahine ngono. Metu Gandu Sari. Kampak. Tekan ngene bangun munjungan sing ngetan bangun. Nuwun. Monggo. Sinten Bapak Surip. Nyapa rene. Lawange bukaan sik to. Ora tak kancing. Ana luputku aku njaluk ngapura. Ya ora iso wong lanang ya wong ndek luput, wong lanang ya bener terus. Sing kakean salah ya ponirah ngene iki. Kowe mulya, nyapa mulih kok kamplengine Surip lara. Akhire dijak mulih ya gelem. Rumus Pak. Niki Blitar Trenggalek padha. Wong wedok lek purik karepe iki ben diparang. Jadi parani ya gelem mulih, ya guyon. Wah iya ning kampak ya ciwit-ciwitan. Wah meteng nah. Amarah. Aluamah. Lek wetenge wis wareg terus nyapa yuk? Ngantuk. Pirumus gandengan. Saya salatu khairu minan naum. Lah kuwi lek pancen wong waras alhamdulillah ya Allah. Rumah kula wae samerdah ya Allah. Dawuhipun kula tasih menyang gesangaken. Ya Allah kula badhe bekti dhateng panjenengan. Waras. Lek ndak waras to. Ya kok wis subuh rong kramas. Mulai ya Bu. Jam piro? Jam 7:30 mulai. Pengajian urung oleh separuh wis mulih. Kayak aku lek ndonga mandi lho yo. Kowe lek kowe mulih tenan, sing kok tuntun iki dilungkas lek ndek adik. Lho, malah amin. Amarah gampang ngamuk, aluamah gampang ngantuk. Lah sing bebayani nafsu angka 3. Supiah, nafsu birai. Wong lanang demen karo wong wedok niku ledakane nafsu birai. Wong wedok seneng diperhatikan karo wong lanang, nafsu birai, nafsu syahwat. Nah, sing saya bebayani niku mboten kok syahwat lanang karo wedok. Syahwat bondo dunya luwih-luwih syahwat derajat pangkat. Wong sing syahwat karo derajat pangkat niku nek mboten kuat iso menghalalkan segala cara.
Weno dalan. Rasa noleh. Sing mulih limongkas bare ya yo. Omah waduh dhewe kok. Sing angka 4 nafsu mutmainnah. Nuwun sewu. Kuwi jane ya nafsu ibadah. Ning lek nuwun sewu, lek ngaji tuwa nafsu mutmainnah njaluk bagian. Le sregep salat ketok kusuk mergo disanding bupati, isih sanding Pak Camat. Biasane ya ora ngono. Nek njaluk bagian. Wohe pengajian niki kula nderek panjenengan kados pundi caranipun ngendhaleni kaneksaning hawa. Lha kuwi jenenge sing diarani gagah ngadepi hawa nafsu. Gondang niku lho Pak. Omber ing dalem rejeki. Mugi-mugi panjenengan kali Gusti Allah dibarengi gandeng kalian pengetan Isra Mi'raj junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang piniji dening Gusti Allah. Iki sampean mriki ngentai. Wektune sampe setengah wengi. Ya monggo Masjidil Haram tengah Masjidil Aqsa doe sepiro. Tengah Masjidil Aqsa munggah langit sapitu doe sepiro. Kok bumi nyang bulan doe pinter Pak. Jenengan nate midanget. Bumi tekan bulan pinten kilo? Pirang kilo yuk? Armstrong ingkang nate munggah dateng bulan. Bumi nyang bulan ki jarake 150 juta kilometer. Le ngukur piye? Lah pancen wong barat wong pinter ya panggah iso ae. Wong barat iso ngukur kok bumi nyang bulan 150 juta kilometer. Krana wong barat iki modele lemangan ora syukur doyan. Mesti dipilih sing ada hubungannya kebugaran tubuh dan kecerdasan otak. Awake dhewe ora. Jangan kacange 7 dina dinget kok. Nah, ngaku dhewe enak. Jangan terong 8 dina panggah dinget ae. Ndas balur disambel. Cerdas kondi tonton. Wong barat mboten syukur marek ning dipilih yang ada hubungannya dengan kebugaran tubuh. Mula iso ngukur. Lho, lek saiki bulan, bumi yang bulan ki 150 juta kilometer. Kuwi urung langit sapitu. Kok bulan yang langit sap siji kuwi luwih adoh timbangane bulan yang pogalan. Nanging yen to Gusti Allah ingkang ngeparengaken maune ora dadi ya, maune ora iso dadi krana kersanipun Gusti Allah. Tembung Jawa maune ora malih dadi ya waton ngarep diwuwuhi panambang di mburi di wehi pungkasan contoh anake Tatik iki ora lulus ning sarene gurune iki kancane Tatik ora lulus terus dilu padha karo anake Katena ya goblok loro tambah loro iso selikur ning gandeng sing mulang iki pancen ya mantune Katena ora munggah panggah diunggahne. Padha karo kuwi anake wiwiki jek umur 3 tahun dilebokne TK ya urung klebu ning gandeng gurune kancane wiwik ora iso mlebu panggah ora iso mlebu ning panggah piye to yo dijak omong tenanan kowe ngentai. Lah iki malah beker. Maune ora dadi ya krana kepanipun Gusti Allah. Tumuripun pikantuk dawuh salat 5 wektu wis ngono ae engko selak wengi. Nah, perkara niku jenengan pun hafal kabeh. Lah sing realisasine, konsekuensine kula nderek panjenengan piye carane le salat saya cedhek kalih Gusti Allah. Talu ya Le? Heeh, jajal.
kumandangno niki damelane wali. Wali niku le dakwah, le pengajian, ngangge cara rena-rena termasuk ngangge gending talu sing dikarang kalih wali. Sampun kesesa ngopo kuwi menika tinggalanipun wali jaman pengajian dereng wonten panduan kitab kuning. Wong iki sik wong anyar yo, wong iki tilas wong Majapahitan nek didakwahi nganggo kitab urung ngerti. Sing penting wong iki gelem utawa demen dhisik tembunge Kebon Sari kenik iwake aja butek banyune. Sing penting gelem dhisik. Nah, carane ndamel cara mulang, cara guru, ndamel metode. Metodene apa? Gamelan niku, gamelan tinggalane wali. Nun sewu, NO niku aja nganti pisan-pisan gething kali gamelan. Lah niku padha bunuh diri. Sing muni ni wau jenenge talu sing gawe wali. Nyang apa ya kok diarani talu? Talu niku saka tembung tatanan rena telu. Lho, tatanan rena telu ki apa? Urip kuwi. Kok iso saged? Buktine kelahiran, kemantenan, kematian. Kelahiran, kemantenan, kematian. Wis pitakonane ngene yu to. Kene Bon Sari iki lek enek bayi lahir dislameti ora? Nggih ta? Selamatane apa yo ni? Anu, endang bayi. Kapan? Esuk mau. Alhamdulillah, mesti gek ndang gelar barokahan. Kesuwen brokoan. Ya cangkeme wong Jawa kon teteh sing penting demen. Barokahan dadi brokoan. Lah iki lek 5 dina ora gek ndang digekne wali-wali dak ini. Kesuwen iwel Bayi lahir Senger brokoan. Sepasaran. Bar ki apa, Mbede? Pagutan, bar pagutan? Telunan, bar telunan? Pitunan hop. Sampeyan nek gelem ngitung wiwit lahir nganti bocah dadi manten, leh nylameti ping 15.
Ayo kowe arep nyalahne. Wong slametan butuhe ben slamet kok malah kok lolokne lho. Kowe ra ngangge karepmu. Ning aja pisan-pisan kowe iki wani nyaruwe gedhe-gedhene ngelokne karo sing tukang slametan. Ngriki lek enek manten slametan mboten. Slametan ki ben apa yo? Ben slamet. Nyuwune nyang sapa? Nyang Gusti Allah. Ya, sakmen peluang gini pun, Mudin biasanya. Damel kembar mayang, mereka moga-moga temantane kembar rasane, kembar pikirane, kembar tujuane, mayang kembang jambe ini wit yang mboten ngepang, moga ternani mantel lanang orang ngepang rono-rono, katran mantel itu orang ngepang rono-rono, mila saking menika jan sing diarani kembar mayang dipun damel mlenduk, moga-moga mantane wedok ya bendang. Lha kuwi ya donga lho tak pikir masamu. Tatanan rana telu kelahiran, kemantenan, kematian. Wis Kang, ngene berdari kene iki lek wong mati dislameti ora? Slametane apa iki? Ungkur-ungkur terus telung dina betul. Bar kuwi 7 dina padha karo nggenku. 40-an terus 100-an bar kuwi pendaan pisan pindho bar kuwi 1000. Ngajak. Niku sing duwe wong Jawa dipayungi agama Islam. Ngono lho Kang, aja kok paido. Kowe ra ngangge karepmu ning aja ngelok-ngelokne ngono kuwi. Niku jenenge talu sing muni wae lho. Niku jenenge talu tatanan rena telu, kelahiran, kemantenan, kematian. Lah gendinge niki lek dalang tenan kula kan asline dalang dudu mubalek. Kula niki seniman, senes ustad, senes dai. Seniman ki karo Gusti Allah diparingi sugih seni. Wong kok jenenge budayawan, sugih budaya. Wong jenenge gunawan, sugih guna. Wong jenenge hartawan, sugih harta. Wong jenenge Taiwan, sugih mergo nyang luar. Kaya ngono to Nar. Bah, kowe kurang ajar, sugih tai muni ngono iki lho. Piye kowe sirmu iki? Gendinge ning nggih telu. Ayak-ayak, serempekan, kali sampak. Niki ya enten hubungane karo urip. Wah, glegeken nganti kaya ngono lho. Nganti horeg lho. Penak ya, Bu? Lega. Ayak-ayak, serempekan, kali sampah. Ayak-ayak. Nek wis dewasa kudu iso nganyaki ala becik bener luput kalal karom. Amrih bocah ki iso ngerti antara ala becik ora enek dalan liya kejaba dititipne nyang pondok kene. Titik. Wis karep jagane sapa? Ayo. Iki sok sing di arep-arep dijagane ndongakne sing tuwek. Sabirul waliden. Ya ini wong ndak ngantuk. Mun ndak ngantuk kelakepan. Kelakepan ki ora kena digawe-gawe lho, Bu. Nggih to, Kang? Ndak kena digawe-gawe. Lek ora kersane Gusti Allah yo elek. Jajal sampean mresani sponsor ning TV no kelakepan lek pancen dudu kersane Gusti Allah elek. Siji kelakepan, loro wahing. Wahing kok digawe-gawe ya ndak pantes. Lek paringane Gusti Allah lek diempet malah lara ora Bu. Padha watuk empeten. Iku lek kepoyo. Ketune dibenakne sing apik to le aja kaya wong tah skala ceki ngono. Oh bene ta. Ayak-ayak ngayaki Allah becik bener luput kalal karom lek ndak ning pondok ndak ngerti. Serempeki sregep. Lek wis dadi manten, kuwi engko calone bakal duwe anak. Kudu sregep apa aja mek njagakne sing gerang. Mulane nalika ewuh dadi manten, nggih dhuwurne biasane dipasang cok
Lah padha malih iki. Cok bakal. Kuwi karepe piye Mbok Dik? Aja mek mintok le, Nduk. Ayo kowe kudu gek ndang bakal. Aja mek panggah melu bapakmu karo mbokmu. Kowe kudu iso berdikari madeg secara pribadi opor bebek cukup awake dhewe. Mulane lambange cok bakal. Biyen kuwi isine ora kok ndok ngono kuwi. Takir ya. Biyen dudu kuwi yo, dudu kembang. Wedi. Takir, wedi diadai takir. Piye karepe wali? Ayo padha dikir. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wali le ngiring modele ngono kuwi. Muga wae piwulang kitab dereng saged ngertos. Sing keri dhewe sampak. Iki jenenge sampak. Sampak saka tembung samubarange wis cumepak. Wong kok umure wis 50 munggah ngaku oleh ora oleh kowe iki kudu diarani wis tuwek. Tembunge sing ngalus tuwa. Tuwa gelis metune Tembunge agama sakaratil maut, sakarut mendem maut pati, mendem manise pati. Ya aja. Wis umure 50 munggah panggah ngondol. Naudzubillah min dzalik. Talu sing muni artine ngeten niku. Tak bacut niku timbangane. Omber ing dalem rejeki. Golek rejeki karo golek pangan ki beda, Kang. Golek rejeki ki ngajak ridane Gusti Allah, lek golek pangan ki ndak peduli, sing penting oleh pangan, mbuh halal mbuh haram ndak peduli. Lah bandane wong iki manut kodrate enek 3. Bondo bejat, bondo walat, bondo manfaat. Bondo bejat, bondo walat, bondo manfaat. Bondo bejat sing piye? Bondo bejat lek golek bondo ora liwat dalan sak mesine. Lek pejabat yo korupsi. Oh. Wis ngene ning bidang agama ngono ki wani korupsi perkara budalne kaji. Enek ora kang ngono ki. Wis leren bareng malih dadi ruwet. Ngono kuwi. Dadi lurah api-api no geglandang. Perkara ngewangi oleh ngono bupati. Bupatine barang katut. Lurahe yo katut. Lah aku dadi lurah mbiyen malah tambel, Pak. Malah tambel. Pendak taun ngen kula niku wayangan. Rakyat mboten nate kula tarik, kula kuwati dhewe. Alhamdulillah Gusti Allah ngeparangi kula gamelan duwe, wayang duwe. Sing nabuh niku kula nggih gadah rombongan, sini gadah rombongan. Masyarakat teko nggawa panganan monggo ora ya monggo ndak masalah. Predemen ngono kuwi rakyate. Oh, lek diterus ya kuwi malih modal-modal. Iki wong iki urip. Gek ndek wong ngelem lho, Pak. Dadi lurah lho, Pak, ndek nek wong ngelem. Bener ya ndak dilem, kleru le ngelok-ngelokne. Bek, masyaallah. Kula nate nglampahi ngono kuwi. Ning arep masjid. Wong wedok. Pak Lurah Sukron Suwondo. Lho, apa yo? Sampeyan biyen kula pilih bae mboten adil. Lho, ndadil piye to, Bu? Niku kateno niku duwe sawah malah mang wae 300-an. Niku markine ini di Tegalan malah mang wae 300-an. Lah kula mboten gabrek napa-napa malah ndak diwe apa-apa ne matane lurah nyawang piye. Langsung nyandak moto lho. Iki lho wong iki urip iki lho. Mulane kowe sing arep ngganteni lurahmu ngundang pikiran sik pumpung ndas murung jebol. Iki lho wong sing dadi lurah nglakoni ngono kuwi. Masyaallah. Yo yahine iki. Kami tuwa kula. Nggos-ngos. Pak Lurah lho, nyapa, Pak? Griya kula geni ajeng dibuang kali masyarakat kula. Lho, salahmu apa? Ruas kula mboten lepat. Bareng tak teliti. Napa masyarakat onesu? Kami tuwa pun apik ling ngedum sembako 300-an ki sing dhewehi adike, ipene, maratuwane, minduane, terus misanane ngono kuwi. Ngene bare kami tuwa apik ngono kuwi.
Heeh, sing diwehi ya dulure sik ngono. Sing penting wong liya melet-melet karepmu, sing penting dulure waras sing kami tuwa apik ngono. Madhep rene. Kok ngono dadi lurah dadi pamanggen mau gampang. Bondo bejat. Bondo walat sing piye? Bondo warisan. Bondo warisan tinggal mati sing tuwek. Iki kok lek ndak adil iso malati, iso tukaran nganti tekan pengadilan. Enten mboten yu? Enten. Bondo malati. Sing nomor 3 bondo manfaat. Bondo manfaat ya lek golek dhewe. Yucah yurah yutun yunah tandur. Matun. Tanganmu ya gupak ndut, sikilmu ya mantep nyang ndundutan. Ning kuwi asile resik timbang pejabat sing korupsi. Wis ngono. Ben. Kowe aja keplok kuwi tak belani ya, malah keplok. Allahumma shalli ala Muhammad. Mulai ya. Oh, aku ya wesel. Aku kok elene jam 11 Pak. Ngono iki padha ngamleng ndasku lho yo. Aku tak sawang kene yo, panjenenganmu kelakepan ping 17 lho yo. Aku ndak maido lek kowe ngantuk. Heeh. Tak mau iki Gatotkaca jenenge. Iki ngono ya mondok, ngono. Niki nggih mondok Gatotkaca. Le mondok nyang endi? Pondok Klambi Sireng. Nggene sapa? Nggene Lurah Semar. Niki lho. Niki nggih Kiai Lurah Semar. So ketemu Samir, Cancut Taliwondo dalam rangka merangi kemaksiatan. Mula sing ditutne Semar ki menika para satriya ingkang sae. Semar, nggih. Ning sampean nek anakmu kok citak dadi buta rambut geni. Iki buta rambut geni. Iki jane rambute ya ireng jane. Ning ndak marem lek radi semir kuning, semir abang, semir biru. Enak ora yo cah lanang rambute semir warna. Aja kok seneni jalaran cah kuwi nirokne rambut geni. Ora ngono. Asline nirokne wong barat. Londo, wong Jerman. Saya sangat setuju, serujuk nek cah nom-nom nggene Bonsari kene rambute simir kaya wong Jerman. Apa artinya? Wong Jerman ki lho wong cerdas. Berarti bocah sing disemir rambute kaya rambut jagung pengen dadi wong cerdas. Nek lek rambutmu kok semir mek turu ning ngangkring kuwi ya mek dikerek laler to. Ngono. Pengen dadi wong cerdas. Lah iki wis beda. Iki pondoke ngendi wong sing ngetukne toga kok. Toga iki cangkeme amba. Iki cara son. Al-Fatihah. Ayah. Jenengan mbon nganti lali nggih. Golek bondo sing manfaat, aja sing bejat, aja sing walat. Gandeng nyandak mriki liya rejepan barang harus ada peningkatan. Le salat. Kula niki kira-kira sakmene kae sing salat kari dhewe kula. Kula gelem salat dalang lho iki. Dalang sing dipikir dudu salat karo Gusti Allah cedhek ora. Piye carane amrih payune? Intine kuwi, pun ndak samunafik dalang ya ben ngono. Piye carane amrih payune? Ning ndak kelingan sing gawe payu Gusti Allah. Sareng kula dibuka gelem salat, masyaallah. Wong Islam kok gelem salat ora maksiat. Wong Islam kok gelem salat ora brandal ngecu. Wong Islam kok gelem salat ora ngrasani, ling ngrasani bar salat. Yo. Loh, ndak ngantel buktekno. Wong Islam kok gelem salat, wong nagih ora wani. Le nagih yo ngenteni bar. Wis, nggo. Bar iki gek mulih aku arep takon kalian. Bu, jenengan salat mboten? Kowe salat ora?
Pengumuman. Salat kuwi ora oleh rukuan. Lek sir ngangge rukuh saurunge salat. Wong salate ora oleh simpakan, lek sir ngangge simpak sadurunge. Allahu akbar kabira alhamdulillahi katsir. Kentes raimu karo malaikat. Artinya nyipatke segala kesenengan sing diobani nafsu, munjer manjer ngadep nyang ngersani sing maha kuwasa. Nggo ditungani nggih. Oh ya angop to Le. Heeh, padha ae. Angop kaya ngangge cangkem. Mbok mudhil ya omong kaji syukuran cangkem. Heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Kamdan sakirin kamdan aimin kamdan kafi masitah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sultanik. Allahumma hayyina bil iman wa amina bil iman wa salama liman ni'matan ni'matan lagi rahina ka kulli shay'in qadir. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiatan fi sasatina wa zanbil ilmi wa barakatan fi rizqina wa tawbatan qulan wa rahmatan indal wa batan hawin kan sakaran wa satan minan rabbal ngafain rasa. Ya Allah Gusti Allah Magung Maha Welas Maha Murah Maha Asih. Asih panjenengan boten kedah sedaya tiyang sampun sari menika sugih ewadene adil panjenengan wonten ing panjenengan dadosaken melarat ya Allah. Mugi-mugi ingkang dinamu melarat kala wau menawi wonten kakirangan purun sowan pados ambilan dhateng Pak Sekcam. Mugi-mugi Pak Sekcam piyambak nggih kepareng menggalihaken dhateng ingkang kekirangan. Lah butuhmu pira to yu? Butuh kula ngampil gangsal yuta mawon ya. Pak Sekcam kangge ngragati anak kula. Ya wis yo nyoh tak wehi 5 juta ya Allah. Mugi-mugi wayah nyaur menyang Pak Sekcam lali pisan ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Kosek to. Aku ndonga diguyu ya cek iki lho. Ndonga njaluk nyang Gusti Allah sing tak golekne kowe lho. Kok malah kowe iki ndak anu malah ngremene. Wonten kalepatanipun ngaji syukuran nyuwun nggih samudra pangesami. Guyon dudu tujuan maton ning nderekaken penggalih panjenengan kados pundi murih saya perak kalian Gusti Allah. Kripe gedang kripe tela didang paton rata, sega kupat sega liwat ora liwat andum slamet. Dinasan sakim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.